Ya, ndak pangestu ni wong tua pamili. Sono, nyun pangestu karo ingkang rama. Lestari ngalis ing sambi kolong laku sakloron kanti tidak lenggah. Monggo Kang Mas Babu. Senggo ndadosaken suko gembira sak lebetipun manah awit wonten kerawuhanipun Kang Mas Prabu sekalian. Mbok menawa tiba sepadha-padha. Ngiras pantes anggonku sowan ana ing Bojonegoro. Kabeh brayat saka ing Kabupaten Tuban sepisan ngaturake salam taklim. Nggih. Ingkang angka lorone aku pasrah marang siliramu putraku Wiratmaya wis kelakon didhaupan karo Kumala Retna. Mbok menawa ing mengkune ana ing Bojonegoro tak borongake marang si Adi kosok baline mengko yen ana ing Tuban dadi tanggung jawabku. Kula namung nelakaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan. Jalaran menopo kangge ngraketaken ing antawisipun Tuban dalasan Bojonegoro sedaya kala wakula tampi namung wonten ari kalenggan temanten menika kula nyuwun kekudangan panjenenganipun Kang Mas Prabu suka dhateng ular-ular temanten kekalih. Rak yo ngono. Apa ora luwih prayoga ana ing Bojonegoro iki ingkang pinangka dadi pambagya harjo kabeh para tamu sing padha angestreni marang anggon mundhapake putramu. Ra ana Tertiyana Patih ing Bojonegoro. Nggih. Menawi kersanipun Kang Mas Prabu mekaten namung sedaya kawa wau pinangka kangge jangkepipun iringing punang temanten supados saged langgeng. Teh ya ora ketang sekecap rong kecap. Aku ngersake. Ya aja darbi jiko prekewo. Nyun pangapunten. Nelakaken gung panuwun ing tanpa pindhan sedaya para tamu ingkang luhur bebutenipun. Ngerso dalem Kanjeng Adipati buntar lawi sekalian lanso Kanjeng Adipati Purbaningrat sak keluarga para kadang Raden Mas Aduru sampun nyawang punang temanten menika namung kula kepingin sanget nggir Den Mas Wiratmaya kalian Kumala Retna dadi manten kuwi seneng ning aja seneng dadi manten. Kula suwun kanthi sanget temanten sekalian menika sageta dados mimi amintuna. Runtut reruntungan. Kula remen sanget ingkang priya ganteng, ingkang putri ayu, indah kasulestyaning warni. Pramila namung kula nggadhahi pangangkah sedaya kraos saged langgeng anggenipun jejodhanipun Den Mas Wiratmaya kalian Sri Huning. Nuwun. Ya. Wontenipun Kumala Retna, sampeyan ngertos Sri Huning kok kaget we. Ya. Wis cukup. Nyun pangapunten. Ya. Loh, dan seng kaya ngene ibune Bu. Piye to ki mau piye? Kang Mas Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Menika rak kula
pun Sri Uning. Oh. Sri Uning menika. Nggih, menika putra kula, Dimas. Nggih, mugi-mugi sampun ngantos wonten kedadosan wonten. Ya, ya. Pujono Koro. Ip nampeng projo. Sopo sing wani miyak sagung muruskaning projing. Bojone Koro. Aku Haji Patindra Atung sing Lamongan. Eh wong bojone Koro. Yen to Kumarna ora mbok ulungake kalah. Indra Watung bojone Koro. Bojone Koro lak kami kare apa? Karang Abang. Ya disarehake. Kang Mas Prabu. Ya iya. Kula suruh lenggah karo kowe. Iya. Lenggah. Reh ning menika nyarengi daupipun putra Ndika Wiratmaya kalian yoga kula pun kumolor. Eh yai. Dene wonten pengamukipun Adipati Indra Katong saking Lamongan. Pigatosipun nyuwun yoga kula pun kumolor. Yayi gandeng pratelan kuwi mau tetelo dipati saking Lamongan bakal muncut si putranira kumolor. Monggo iki dadi tanggung jawab Wiratmaya. Mila menika kula sampun mboten nggadahi wewenang yoga kula pun kumolorna. Sampun dados tanggel jawabipun putra Ndika pun Wiratmaya. Menika kula nyuwun. Kula ingkang pitutur menapa panjenengan ingkang dawuh. Ya, Ger Wiratmaya ya. Paring dawuh. Mbok menawa Rama ora bakal ngambali. Perkara iki ana sambung rapete marang keluarga agung ing Bojonegoro. Iki Dipati Indra Katong bakal mundut si Kumolorna mongko kuwi garwamu. Yen ora diparingake ing Bojonegoro bakal dinggo ajang perang. Lah iki kumantung siliramu. Nggih. Wonten dalem sewu. Kangge nyapeh ampun ngantos Lamongan saha Bojonegoro menika perang. Terus tenanipun perkawisipun gampil kok. Lho kok gampang kepiye to? Pambengoke Dipati Ndokatong menika nyuwun Kumolorna. Kumolorna. Menawi Kumolorna dipun aturaken, tertamtu negari mboten perang. Lho kepiye to? Ger. Tes pundi to Rama menika Rama? Wiratmaya. Ora ngono kuwi. Njur tanggung jawab ngono ngendi? Tanggung jawab jenengan lho Kang Mas. Iki garwamu. Sigarane nyawa. Kok mung cukup diulungake karo Indra Katong. Dipikir. Punten dalem sewu Rama. Menika namung kangge nyapih ampun ngantos kedadosan perang ageng antawis Lamongan saha Bojonegoro. Sik. Ana pangandikaning priagung luhur lan sepuh. Sadumuk bathuk sak nyari bumi. Cilik digunjak anake, gedhe dibidang garwane, direwangi tetes sing getih. Piye to kowe iki? Nggih. Sejene kuwi Wiratmaya. Aku wong tuane. Yen Kumolorna tak ulungake Ndra Katong aku ora lila. Nek sak tenane Wiratmaya ora gelem ngadepi Ndra Katong, aku sing bakal ngadepi. Punten dalem sewu.
Anak dhewe lho, Bu. Lajeng kula kedah kados pundi, Rom? Ayo di darah dari itu. Kowe satriya, kowe tanggung jawab karo anakku, Kumalaretna. Nggih. Dados, Ger, Ger. Kula kudu perang. Lho gene ora. Wong jenenge bojo dijaluk kok malah kaya ngono lho kowe kuwi. Nggih menawi kula kedah perang. Nggih. Kula tak perang. Sik. Memang kok. Kowe kuwi arep menyang endi? Satriya kok mlunuh. Kak Carios ken perang. Nggih, kula tak perang. Kowe kuwi arep budal perang apa arep budal jagong? Wiratno yo. Lah wong perang kok mlakune klunah-klunuh kaya sing gagah. Mbok sing gagah kaya satriya. Satriya niku nek pun ketemu mungsuh. Ha niki teng mriki dereng anten mungsuh. Ayo pamit karo garwane. Manten anyar kok. Gergil mbok ora kaya. Sejene saka kuwi Wiratmaya eling. Eyangmu. Kowe kudu ngerti. Nggih. Nggih, pangapunten kono dicedhaki. Mamamu. Dicedhaki. Kowe sing sabar, ya. Kang Mas Wiratmaya. Mawi panjenengan tindak perang menika ya sing lilo atine aja kaya ngono kuwi. Kondangak sithik. Kok garwa panjenengan Kang Mas? Kedai pun penjenengan belani ini gini nopo. Lho tindak perang kok klunah klunuh kaya cahangkon wae. Malangne aku rak kudu perang to. Metuke mungsuh sing saka Lamongan. Sabar. Yo wis aku tak perang. Oh perang niku yo sing gruwake sing sehat sing tenanan kok piye walake ngene apa piye kok klunah klunuh ora genah ngono penjenengan ki. Sing arep perang aku apa kowe? Kang Mas nek kok terus pundi to putu kepiye? Iki kene napaan malah sabar, ngger, sabar. Kang Mas Wiratmaya lajeng kula terus pundi Kang Mas? Kumalaretna, perkara iki wis dadi kewajibanku. Aku tak perang. Napa? Mrene kok terus pundi to rupo? Kok mboten nulat. Kang Mas Prabu. Lah iya. Manah kula kirang sekeca. Menggah putra penyan Wiratmaya ngadepin Birokatong. Monggo sami pun memanuki. Bune, seliramu non dalem. Ger, Kumalaretna. Ndak kanti kepengin mirsani nggone perangi garwamu. Monggo Kamas. Ya, ayo. Kang atos-atos iramane. Ngondokne bujone barengin. Ngondok merem-merem.